Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa naf'a wal infa' wa dhakirat al-istifadah wal hasarat musti kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair wa wajhillah wa mardati wa qurbi wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad fi Wirdul Latif Il-Anqal. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas sedikit-sedikit demi sedikit tentang Rotib Al-Haddad, termasuk Al-Ikhlas. Barang siapa membaca ketika surat Al-Ikhlas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, maka sama dengan khotmil Quran, yang dimana barang siapa menghatamkan Al-Quran berhak mendapatkan doa yang mustajab. Dan juga di dalam Mu'awidatain pernah Rasulullah SAW juga disihir. Kanjeng Nabi niku pernah disantet. Kanjeng Nabi pernah disantet, disihir. Kena. Kenging. Sampai Kanjeng Nabi niku tubuhnya terasa beratnya, Masya Allah. Makanya termasuk napa, kita sering-sering baca Mu'awidatain. Insyaallah nek sering maca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, insyaallah kita akan selamat dari sing serangan setan-setan, jin-jin sing nakal-nakal niku. Karena ada jin yang enggak nakal juga. Wonten jin yang soleh juga, solihah. Kados jin wonten sing ngaji dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten jin-jin sing gak tau ngaji, dereng mlebet Islam, ana jin sing Yahudi, ana sing jin sing Nasrani, ya. Ana jin sing jin bayaran. Jin napa? Pembunuh bayaran. Ini iku sing dikirim-kirim niku. Nah, kita tidak bisa melihat mereka, kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita gak usah wedi, gak usah ditantang nggih. Pokoknya kita ngidek terus nang Gusti Allah. Barang siapa ingat kepada saya terus ya Allah, maka saya ingat kepada orang tersebut. Artinya diingat oleh Allah, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun kemarin sampai napa? Innahu la yuflihul kafirun wa innama hisabu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Sakniki gini. Wa qul rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Biasanya khutbah-khutbah wonten ngoten nggih. Wa qul rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Wonten ngoten. Nah niki dawane Allah, wa qul, dan katakanlah hai Muhammad, kita ngitikan kali Allah, Rabbi, do pangeran ingsun, wahai Tuhanku, ifir, ampunilah. Ya Allah, ampunilah. Fungsine napa diampuni kali Allah niku? Enake apa nek dosane disepuro niku? Ngeten. Ada sebagian dosa-dosa sing dadekno rejeki niku sulit. Nyambut gawe gak oleh penggawe. Aja cacak dhuwit wong golek penggaweane gak nemu. Kate nglamar kerja niku lho gak ono. Apa maneh duit. Wonten sing oleh penggawean tapi gak patek hasil. Kadang rezeki seret niku gara-gara dosa. Wonten malih tiyang kadang sakit niku gara-gara dosa. Wonten tiyang sing sumpek niku gara-gara dosa. Nah, niki penyebab-penyebab hidup menjadi sulit. Gak punya pekerjaan, sulit wis jelas gak ada duit, nggih. Nggih. Moro ngoten nyambut gawe gak berhasil, gagal modale nggih sulit. Duit akeh tapi entek gawe tetombo. Suntik 1 juta, suntik 500, duwike. Entek, naudzubillah min. Sumpek, nambani sumpek jalan-jalan. Tutuk Amerika, tutuk pundi-pundi, duit entek sih tetep sumpek. Nah, niki bahaya dosa niku bisa menyebabkan hal-hal seperti itu. Lebih parah lagi, lebih sakit lagi daripada sakitnya dunia, nggih niku napa? Nek duwe dosa ndadekno sakit di akhirat. Loh, sakit di akhirat niku napa? Dilebokno neraka. Nah, niku sakit di akhirat. Makanya penting kita membaca doa wa qur rabbighfir. Ya Allah, ampunilah. Nek diampuni oleh Allah, berarti insya Allah golek penggawean gampang. Nek gak duwe dosa, insya Allah rezekine nggih gampang. Insya Allah penyebab-penyebab sing dadekno sakit gara-gara dosa mboten enten, akhirnya awake sehat. Nek sing penyebab sumpek gara-gara dosa mboten enten, berarti sumpeke mboten enten, berarti hidupe bahagia. Wis duwe akeh, pekerjaane mapan, hatine bahagia. Dunia akhirat. Wah. Berkat napa? Rabbi napa? Rabbighfir. Rabbighfir. Wa qur rabbighfir. Warham. Dan belas kasihanilah. Ya Allah, sampean saknoi. Sinten sing disaknoi? Sing maca. Kula niki sampean saknoi, ya Allah. Joke gak munggah, Allah sakno boleh munggah. Joke mboten lulus, Allah sakno boleh lulus. Daftar kerja joke gak diterima boleh diterima. Kate kecelakaan, Allah sakno gak sida kecelakaan. Jadi insya Allah nek oleh belas kasihane Allah, hidup kita nggih enak donya akhirat. Loh, asal tan njaluk ngoten. Oh, diperintahno kali Allah. Katakan Rabbighfir warham, njaluko. Njaluko. Warham, ya Allah, belas kasihanilah kita. Lah nek dibelas kasihani kali Allah, nggih termasuk perkara sing sangat berbahaya niku nek gak dikei iso ibadah. Kate sujud niku lho aras-arasen. Nate ta mboten? Kate sembayang aras-arasen. Hah? Hah? Niku celaka paling celaka niku. Celaka paling celaka. Waras-arasen dipaksa kuat. La haula wala quwata illa billah. Sama diberikan kekuatan kali Allah isok ngalahno nafsune, isok ngalahno setan, ngalahno ngantuk, ngalahno pegele, budal. Hebat ta mboten ngeten iki? Hebat. Jadi termasuk belas kasihane Allah kepada kita, satu, kita diberi kekuatan untuk sujud kepada Allah. Nek sujud kepada Allah, Allah sayang napa mboten? Sayang. Disayang Allah niku enak ta mboten? Oh, pol. Enak. Nah, terus nek tiyang niku disayangi kali Allah, dijerumuskan dalam dosa napa diselamatkan? Diselamatkan. Jadi insya Allah teng donyane nggih enak, teng akhirate pasti masuk surga. Niku nek oleh belas kasihane Allah Subhanahu wa taala. Wis dikai kesempatan iso sujud niku wis ketok wong ahli swarga iki. Ahli swarga. Nek husnul khotimah. Ya muga-muga mangan donga ya minta dibelas kasihane Allah, termasuk dibelas kasihane Allah niku diberikan husnul khotimah. Mangkane wonten dawuh lain teng hadis Kanjeng Nabi, barang siapa membaca salawat kepada Kanjeng Nabi satu kali, maka diberikan rahmatnya Allah 10 kali. Diberikan 10. Kita minta rahmat langsung nih. Wa anta khairur rahimin. Kenapa kita minta belas kasih kepada Allah? Nih. Nek minta belas kasih kepada sesama manusia, pertama ditolong. Meneh ditolong maneh napa? Aras-arasan. Sing nulung nek dijaluki tolong terus semangat napa sesuai males? Males. Tolong apa ora, apa pijetono aku. Wis gentenan. Ngantuk-ngantuk tolong porek pijet terus. Pak kromijat sesuai apa? Bosen. Sili duwe ora nyilih terus tagihane angel wis. Katut piro wingi nyilih 1 juta balekno 900. Sik kurang 100 nyilih maneh, balekno kurang maneh. Males ya, haras. Haras. Jadi kita meminta belas kasih kepada Allah, wa anta khairur rahimin, dan engkau adalah sebaik-baik yang berbelas kasih. Wong saknoan. Cuma ono wong pengen mboten saged nedha. Wonge sakno ta mboten? Wis mangan awakmu mang. Ngejer-ngejer awake mergo durung ngejer-ngejer. Lapo ngejer-ngejer, awakmu lara ta? Lapo kok gak ngomong, gak kuat ngomong? Sampai ngomongnya gak kuat saking luwe nih. Wonten tiyang sing koyo ngoten, sampai sing jungkel-jungkel kate semaput wonten. Saking luwe nih. Akhirnya ketemu kancane. Lapo awakmu kok ngene? Durung mangan. Kemarin. Ayo, kira-kira jemput 6 bulan. Jemput 6 bulan didulang bubur nggih. Gak iso mlebu, dikai banyu sik. Saking nemene iki. Kai banyu wis. Kai banyu wis gizi buruk. Kai banyu terus kai bubur, kai napa, sesuk kelebon sego diinfus ngoten macem-macem. Niki belas kasihane manusia. Belas kasihane Allah niku sangat dahsyat. Ya. Belas kasihane Allah niku ngeten. Belas kasihane Allah niku, rasa sayangi Allah niku ibarat 100%. Yang satu baru dimunculkan di dunia, mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Niku belas kasihane Allah yang satu itu dibagi ke seluruh makhluk, mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Macan ambek anake duwe rasa kasih sayang mboten? Welas napa mboten? Bebek ambek anake welas napa mboten? Welas. Nek gak percaya anake sampean cekel. Disosor sampean. Tok pitik. Pitik anake sampean cekel. Ndekne sakno ta mboten kali anake? Sakno. Ndekne sampe taruhan nyawa, sampean tuber dikapluk. Padahal sampean nggo lading. Ayo tak beleh yo. Tetep ndekne wani mergo saking sayange teng anak. Wonten macan, wonten nopo. Nah, semuanya hewan-hewan ini memiliki kasih sayang kepada anaknya, anak-anak. Seorang ibu kasih sayang kepada anaknya, kepada orang lain, kepada tetangganya, kepada saudaranya, kepada orang tuanya. Ini dibagi ke seluruh orang, seluruh dunia mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Bukan hanya orang, hewan-hewan juga. Ini baru yang satu. Yang 99 disimpan oleh Allah untuk diberikan di akhirat. Untuk siapa? Untuk orang ahli surga. Sampai semua orang surga galau. Lapore Mas Adib nang surga kok galau ya. Pun di bojo kula Gusti. Enggak seru di surga sendirian ya Allah. Sampeyan sumpek ta nggih Gusti. Ya wis galekno bojone ra, malaikat galekno. Kumoleki. Tasik teng mriku Gusti. Kari seumpama kari teng neraka mboten nek billah min dzalik Gusti. Muga-muga surga kabeh. Niku bojone niku surgane kapatek dhuwur piyen. Nanti lantai piro? Lantai mriku Gusti. Wis dadekno siji, dadekno siji. Sano ati iku sumpek arek. Nah, bojone diangkat rek tekan sumpah. Ngono napa arek iki kok murung ae. Mboten aja Gusti, nedha napa-napa nek mboten kali tiyang sepuh. Lah endi wong tuamu? Tuko dereng wonten kula pados kok dereng wonten. Malaikat golekno ibuke arek iki, golekno ayahe arek iki, golekno. Akhire diangkat di syafaat. Jadi besok ahli surga niku saged nyafaati keluargae. Makane sing sregep pengen dadi ahli surga, aja iso nyafaati keluargae. Wa anta khairur rahimin. Wah niku belas kasihane Allah niku koyo ngoten. Termasuk belas kasihane Allah niku setiap sampean lapar, dikeki mangan ta mboten sampe pangeran? Ayo. Sakniki nedha ping pinten, kan? Nedha ping pinten? Sehari makan berapa kali? Dua kali. Sik jajan. Napa mawon? Sosis. Terus jamur, mie. Makme ping kalih, terus andoke iku ping pinten? Wah, Allah maringi kita makanan-makanan, minuman. Minuman, kadang kopi, kadang susu, kadang cai napa niku? SMC. Terus niku napa minuman sing abang niku? Wedang wuwu. Wonten rencang sing sadean niku 3 ribuan sak wadah. Mugi-mugi laris. Ya. Niku Allah sangat berbelas kasih kepada sampean, dikai mangan, dikai ngoten. Wis sampean berdoa ta mboten? Ya Allah, saya minta wedang wuwu. Tidak berdoa. Ya Allah, saya minta STMJ, berdoa ta mboten? Ya Allah, saya minta kopi, berdoa ta mboten? Sampean tidak minta itu dikasih sama Allah. Ya, termasuk welase Allah nang sampean, organ sampean yang jumlahnya 360 nih, sendi-sendi sampean tidak ada yang sakit. Sampai saiki organ tubuhnya yang terasa sakit apa? Wonten sing sakit? Mboten. Kupinge lara ta, Mas? Irunge, mripate, watake. Terus untune. Untu pinten, untu kabeh? 30 pinten untu? 6. Hah? Gigi, jumlah gigi berapa? Orang dewasa? Iya. Untune lara kabeh ta? Kan sing lara. Ya, masing-masing gigi kan sing lara. Terus tangane linu ta mboten? Drijine linu ta mboten? Keseleo ta mboten? Sikute, keleke, ususe, kemaluane, anuse, dengkule, drijine, garese. Lho. Andai kata sampeyan niku kabeh dikeki lara kabeh. Paling ndongane sampeyan, ya Allah gak kuat, ya Allah mati ae Gusti. Wis gak usah akeh-akeh, wis untu. Kabeh dikeki lara wis. Sampeyan tari kei nopo sosis. Mas, sosis Mas. Lha apa? Sok ngomong loro sotos. Gak kuat. Gak kuat. Yang termasuk sampeyan numpak sepeda motor dikei waras. Niku nggih. Belas kasihan. Sok umpama sampeyan kecepatan 70 km per jam atau 60 km per jam. Terus kena vertigo niku kumat. Bleng langsung tiba. Ngarep ono buk pisan. Piye? Nah, kita numpak sakniki setiap hari berangkat ke sekolahan diberi selamat, setiap tikungan gak kecelakaan, itu termasuk belas kasihane Allah. Nah, termasuk sampean donga ngeten tok niki. Wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin, sehingga sampean selalu diselamatkan dari kecelakaan. Sampean teng mriki wayahe sandalan, mungkin gak genteng kula niku jatuh nang kepala sampean. Udan-udan ini. Gentenge mlorot pas lugur ngenten pasiran. Suwek ta mboten kira-kira. Nah, ternyata kita selama ini lewat di tempat-tempat yang bisa membahayakan tapi tetap dikasih keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini termasuk bagian daripada rahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa qur rabbi fir wa anta khairur rahimin. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Fa subhanallah. Maka maha suci Allah. Allah itu maha suci dari segala yang dituduhkan oleh orang-orang bodoh tentang Allah. Allah dituduh punya istri. Allah dituduh punya anak. Itu tuduhan yang sangat kejam. Padahal Allah tidak butuh semua itu. Allah tidak butuh istri, Allah juga tidak beranak, tidak diperanakan. Dan Allah tidak memiliki sifat-sifat jelek. Tapi kadang kita suudzon kali Allah. Piye sampai Pangeran gak dikei, gak sayang paling karo aku. Ketak ae arek ngene iki ya. Oh, kebayan dicucu karo Pangeran. Elek-elek Gusti Allah. Kok tuh mikir. Fa subhanallah, maka maha suci Allah. Hina tumsuna, ketika kalian masuk waktu sore. Karena ketika masuk waktu sore sama diberikan keselamatan, diberikan kenikmatan-kenikmatan kali Allah, sehingga Allah bersih daripada suudzon-suudzon yang mereka lontarkan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ya apa rek Pangeran, aku kok gak dikei? Ya apa rek Pangeran, iku kok dikei dhuwit akeh, aku kok gak? Ya Allah rek Gusti Allah, iku wis dikei mobil, aku kok dereng. Ya Allah, iku rek klambine apik, aku kok. Mosok gak tau terima kali Gusti Allah. Niki bahaya. Kita harus selalu raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Kita harus selalu ridho kali Allah, cinta sama Allah. Apapun yang diberikan oleh Allah itu yang terbaik bagi kita. Seumpami kajenge kerja bakti ngledek untune loro. Wis gak apa-apa. Turu. Kalau Allah sayang sama sampean, gak oleh ngledek, tangannya juga kasar. Wis nang ngene turu, untune loro. Disayangi sama Allah. Semuanya ini wonten hikmah. Kadang wis nyambut gawe, nyambut gawe, nyambut gawe, terus moro ngoten tiba kecelakaan. Gak iso nanti-nanti, wis pancen ambek Gusti Allah dikon lereni iki ben esuk. Bojone ditinggal, anake ditinggal, gak tau mulih-mulih bengi. Anake pas turu, anake gak tau oleh kasih sayang. Akhirnya Gusti Allah sakno kali anake, kali bojone, dijegal kali Gusti Allah ibu. Sikile bu, cek thenguk-thenguk nang omah, cek kumpul kali anak bojone. Ayah, ya nang sembuh ya ya. Kok ya mbek anake, anake tulisan. Seneng delok anak-anak bojone. Mana gak ngono gak leren. Nek gak ngono, gak leren. Kita harus positive thinking. Apa thinking? Napa, Mas? Napa? Berpikir pasti positif. Allah niku jangan disuudoni. Jangan berburuk sangka kepada Allah. Allah tidak pantas untuk disuudoni. Subhanallah, maka maha suci Allah hina tumsuna, ketika kalian masuk waktu sore, wa hina tusbihuna, dan ketika kalian masuk waktu pagi. Esok sore awan bengi Allah selalu maha suci. Jangan sampai suudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Fungsinya apa kita harus membaca ini? Fungsinya apa kita harus membaca Fasubhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun? Cek sampean mboten ngersula. Mboten sampean. Cek sampean gak suudzon kepada Allah. Cek sampean bahagia, puas dengan keputusan Allah. Kadang ya, kadang. Nek untuk kula lara tak jual. Krasa niku jeleng-jeleng tak goleki. Nang utek tak goleki. Asline sing ndi sing loro tak goleki. Kan lara niku, untuk lara. Jeleng sampean goleki ndi sih sing lara iki. Sebelah kene, kene sebelah ndi? Kene sebelah ndi? Jeleng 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 jeleng. Sebelah goleki, nikmati. Dinikmati. Nah, orang itu tidak bisa merasakan nikmatnya sebuah sehat kalau dia belum sakit. Nggih. Nek pas wae waras kan biasa-biasa, cokol balan semua orang biasa-biasa saja. Paling dikeki lara. Astagfirullah, iya rek. Iya. Jadi kenikmatan itu baru terasa ketika sudah dicabut. Jarene Bang Haji Rhoma Irama. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Duwe untu dikai marning sok mangan, pung sok mangan sembarang, sok mangan. Bareng ketika untunya tidak ada, kon mangan pentol. Rokok ini pentol. Akhirnya dimut 2 dino gantek. Gantek. Entek. Ngomong mboten purun, mboten entek. Dikai marning, semerep marning. Napa marning? Jagung digoreng kari, kei telu ngono. Saka kene harus entek. Kalau sudah tiada baru terasa. Pas wae waras, kangen masjid gak gelem. Males. Bareng wis tuwek rada stroke, gak iso mlaku kae terus. Ya Allah, aku durung pernah nang masjid. Kepengin, ya Allah, kula nek sampean kei waras, kula purun teng masjid. Percaya tak gak percaya? Alah. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Allah itu maha suci, baik di suatu waktu apapun Allah selalu maha suci dari sifat-sifat buruk. Dari sifat-sifat. Makanya tentang Al-Quran, tentang Asmaul Husna niku banyak sifat-sifat baiknya Allah Subhanahu wa taala. Allah Ar-Rahman, Allah Ar-Rahim, Allah Ar-Razzaq, Allah Al-Ghafur. Nek saged sifat-sifatnya Allah dari Asmaul Husna itu kita adopsi. Allah Maha berbelas kasih, sama harus berbelas kasih bahkan kepada orang non muslim. Bahkan kepada orang non muslim. Lah kok sakno nang orang non muslim? Nggih sakno. Sakno ayo-ayo mlebu neraka. Makanya kudu tidak didakwai. Atas nama rasa kasihan kita ajak masuk Islam pelan-pelan. Kok sing disakno sing ayu tok terus sing elek diikhlasno ta ya. Ya kabeh sakno. Wis ape disakno muga-muga mlebu Islam kabeh. Kita ambil sifat-sifat Allah dari Asmaul Husna. Asmaul Husna wonten pinten? 99. Allah Ar-Rahman, Allah Ar-Rahim, Allah Maha berbelas kasih. Sampeyan nggih berbelas kasih. Sampai wonten wali niku napa? Nek dicokot nyamuk dijarno. Sakno rek nyamuk rek luwe. Engko nek gak nyokot aku, nyokot koncoku, sakno koncoku, bawes aku dene dicokot. Aku kudu ngerti, aja lamuk demam berdarah. Ayo sing teko demam berdarah. Wah, aku cek dadi wali rek dijarno. Mene mati. Cek nyamuk-nyamuk kebon ngene gak apa-apa, nyamuk-nyamuk sing bahaya iki sing repot. Nah, ini termasuk Allah Al-Ghafur, Allah Maha Pengampun. Sampeyan juga harus memiliki sifat pemaaf. Nah, tapi ojo sifat-sifat sing anu Allah Al-Mutakabbir, Allah Maha Sombong, iku sing ditiru. Gak seneng Allah. Kesombongan adalah gaun Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa merebut gaun Allah, maka dia akan diperangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Raja Fir'aun itu sombong, diperangi oleh Allah sampai mati kelel. Na'udzubillahi min. Kita baca Asmaul Husna, kita cari sifat-sifat Allah yang pantas untuk diadopsi. Allah Al-Jabbar, Allah yang maha memaksa. Ojo ditiru nek niku. Kancane dipaksa, ayo gak gelem, ayo, ayo. Ojo. Jadi sifat-sifat sing pantas untuk hamba niku kita adopsi, kita lakukan. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyyan wa hina tudhirun. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fadina wa fadil alana wa rabbi lana fi dinina ma'alil kutri unsa wa dzakar, rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartadi qawlan wa fi'lan kurama warzuqil kulla halalan daima wa akhil atqiya aulama nadha bil khairi wa nufa kulla syarr, rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhir rabbi ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla qabla an ta'tiyana rusul man wa fi ristur anda akramin satar wa salatullahi tasal mustafa ila al-haqi da'ana wal wafa bi kitabin fi nasi shifa wa alal alim kirami syurafa. Wa ala sabil masabihin Rabbi ini wa min yuhibbuni kada masyayikhi min syarri hasid bilaki ifta bainana wa qawmina wa anta khairul fatihina rabbana ya jamil sunni ya man kullama daimal amru jalama daima ya riyasal mustaghithina wa ya madiyal hukmi idha ma kama nafis al-amra alaina suratan innal amra alaina dum wastajib minna du'ana karama ya kariman anta rabbul kurama wa salatullahi tasal mustafa mujilan aqida ana karama wa ala ali wa sahbihi adama lama al-barku wa musnun qadama Allahumma adina bi hudak wa ja'alna mimman yusaru fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la tajalna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.